mbah nireng wong kapurba risang marep ngarep ratsahanan ningkang sing tasih nalika kalaning taun 1959 sakadarwa dawahing Windu Kuntara mangsa kapitu ana dina kang utama sasi kang wis nyawiji wektu kang tinemu karana ana jangkaning dina dawah sumur sinaba dinten Pradete Palguna wanci ejike madyaning kampung Senggot RT 12A Singopadu Sidoarjo Sragen ana bale wisma mapan samadya turata sarwa prasaja parandene sunarehan layawe sarangguning wisma pinanta manta pepantaning sarwa sarwitinata urut runtut ingga patut mila boten nama kalamuning mangjajeng pargian pambiwaldaning panganten saribit sinten ta ingkang dadya gegununganing carita nenggih putri kang dinama Dama putri kang ginadang gadang wiwit alit ginala gala benjang dewasane kuwawi mendem jero mikul dhuwur dhateng asmane wong tuwa mustikaning pahargyan kembanging paiwahan nenggih Rara Ayuni Ramuslikah Tanaya putri pawestrinipun Bapa Sugiyanto Ibu Trisulasmini ingkang wus sembodo widadohan jatuh krama dening Jejaka Tumaruna satriya ingkang wibawa ingkang ngekasih Bagus Giya Prabowo Eskom Tanaya Jalu Bapa Suparno Ibu Iswanti kang pilenggah wonten ing dusun Jedhak RT 6 Bliyongan Nunggil wewengkon Sidoarjo Sragen Asri damya piya saking sasana busana kawistara mencorong tejane ngenguweng candraning putri saking tanah Madras singkat pahargya teman putri saking sasana Tepaswangi ingkang mangka arsa ngembat watanging Baraya mangun dinayupan lemban pramadaning bebrayan ingkang sanata sinawung rasa rumangsa andarbeni wajib ngrungkepi mulat sarira angrasa wani
ingkang wis kepareng samepa kabiwadha kadang Sentana Putri asung wewarah dumateng Sri Kapargya temanten putri sak marga-marga jengkaring saking sasana Panti Busana meminta purbaning Gusti ing Mahanasa daya-daya lumaksana kakanthi pinalegahing sasana rene Bali Winanggun kinarya pangrangoning Sri Kapahargya temanten kakung mila caraka keparang tinanggenah piniji caraka ingkang tinanggenah piniji buta pamethuk ing putra temanten kakung krana desa Mawacara negara Mawatata satataning tata cara upacara adat lupiya Jawi ing lumampah wonten ing padekan Senggot pamethuk ing kembar mayang datan wonten paboyong Sekaradi Mancawarna datan wonten mila dumateng Bapa Laginda monggo sinartan dina kepareng arsa lumaksana ngacarani lumarepna Sri Kapahargya temanten kakung tumuli samepa daya-daya neja kepareng manjingi sasana patenggal nenggih sasana pangrantuk sasana pamondokan kinarya naluri budaya Jawi ing lumampah sak marga-marga dene kepareng lumaksana wis prapteng madaning sasana suka tumuli sirat modja temanten kakung neja kepareng arsa kabiwadha saking sasana pangrantuk dan sembah nireng ulun kapuraba risang marabeng marab sahanan ingkang mrikan ing tasih monggo tumuli Sriat Modja temanten kakung daya-daya kakanthi manji mungguing sasana parigyan pambiwadaning Sri Kapargya temanten jalu saking sasana pamondokan rek-regedeg genya kepareng sami asra ambiwada manjingi sasana suka gending kang paling tuwa dhewe kados yasan dalem Gusti ingkang sinuwun kang Anyakrawati Mbau Denda wonten ing Ngayogyakarta Hadiningrat Kyai Monggang ingkang gegantang munyo ing awang-awang kinarya angurmati badhe lumarapnya Sirat Modja temanten lanang gending
ingkang paling angel disindeni kagolong gending monggang menika yasan dalem Gusti ingkang sinuwun kang Anyakrawati Mbau Dendha Senopati Ngaloga ing Karaton Mataram kinarya ambiwada badhe lumarep temanten jali kawis tingal rantak sumeblak keblating paningal kapantok ing Cakrawala tumlawung kang pindha songsong agung kang maweh Prabawa Yuwana sageng dumadi kala mendhak kala sirna saking memala rahayu kang tinemu niskala widodha lir ing sapikala sakeping busana Sri Kaplar sedya temanten kakung angagem busana kapangeranan gagrak Surakarta batining ngrep samepa kang arsa kabiwadawanjing wonten madyaning sasana parigyan karana kang wis paring handungkap wahyaning mangsa kala tata cara upacara badhe panggih Sri Atmaja temanten kalih prabeng madyaning sasana parigyan tumuli Sang Wimbasara kekalih ingkang kepareng angembaning sasana piniji minangka rumenteng pangandika pasrah panampining putra temanten kakung kepareng samapta ing sasana madyaning parigyan minangka